yen buat sampah iki aja ning kali. Ndadekno banjir tak ada kowe. Ora, aku ora buat sampah ning kali kok. Ning nyatane ning iki guru mau, berarti kowe sing buat sampah. Janjane ora kok, ben nantang aku. Yo, aku percaya. Ning nek mung awake dhewe gelut adu atos sing balung kandering gelut ora ana lambunge. Iki nono aku kok dikati ya. Nek banyak tampan ono. Ajian mak bedodong. Hop. Aku ora buat sampah. Nek mbok tuduh, ayo dibuktekno. Iki lho wonge sing buat sampah dudu aku. Wah, iya rek iki. Wah, ngapurane nek ngono aku. Wah, jebul sing buat sampah ora kowe. Mulane aku ndek prinsip padha wae kanggo kabeh kanca-kanca wae semua warga nek mbuh sampah aja ning kali. Ngene kok ora kena kanggo contoh. Sebab apa? Nek mbuh sampah ning kali dadine banjir, penyumbatan ya akeh nyamuk-nyamuk mengakibatkan gawe lorone masyarakat. Di masyarakat dhewe. Ha iya, ya kene iki aku njaluk ngapura sebab aku rumangsa salah darani kowe sing ora-ora, tak darani kowe mbuh sampah jane ora kowe. Mulane yuk bareng-bareng dijogo aja sampe mbuh sampah ning gone kali, jogo alam sing indah kaya ngene iki, aja sampe alas diketangi rusak akhire ya banjir padha wae. Mulane dijogo alame aku njaluk ngapura iki. Ora iso. Lho, ora iso dasare apa aku njaluk ngapura. Tak ngapura. Angin. Ku namane aji. Ya. Ajen aku rumangsa salah. Biaye bakal tak turuti. Aku tebus kabeh aku sebab aku ngarane kowe tanpa alasan. Yo, sing ngopo bakal tak tangkap. Yo, minangka kanggo nebus kesalahanku, tak dodo yen aku salah. Tamakno ajiem tumrap aku minangka kanggo nebus kabeh kesalahanku. Tampanono ajiku. Ajian. Irmo. Pusana. Masak dong. Ngapurane iki.